Kowe melu apa ora? Melu ning ndi? Piknik. Piknik ning ndi, Pak Wi? Wis ora sakakean takon kowe lek munggah kono mumpung kursine urung kebak. Doningo don ki sing ado ya, pokoke aja ngasih iso bali. Oh, siap. Alhamdulillah, sukses aku bisa membasmi hama masyarakat. Lho Pak, aku don kene Pak. Jare ngejak wisata, Pak. Pak, woi. RW ku ki jare ngejak aku wisata. Lah kok didon kene tengah dalan. Ora nggo sangu ngeleh aku saiki. Loh, iki ana keramaian. Nek ana keramaian mesti ana makanan. Loh, lanjutnya sinten dari mana? Aku adoh saka kene Mas, beda provinsi. Iki nembe ana kerja bakti ya Mas? Iya, ki bar kerja bakti. Yo wis, mangan sik wae. Bu, ki, gek ki mangan ki Mas. Bosen aku ning desa iki, Mbak. Pengen keluar dari zona nyaman. Soalnya desa kan wis maju to, Mbak. Lah desane sampean kok iso maju? Sip man. Desaku maju kira mergo aku to, Mbak. Ning desaku ki tak hidupkan semangat gotong royongnya sambil dino kerja bakti. Identitas desaku saka kerukunan dan gotong royongnya to, Mbak. Wah, bener. Berarti desa kowe iki butuh sosok kaya sampean. Piye? Dadi RW-ne kene apa piye, Mas? Wah, ora iso, Mbak. Soalnya aku ning desaku kono iku wis meh dadekke lurah. Aku gelem ning kene dadi RW, anggere gaweke omah. Halah mau omah gampang, Mas. Tak gaweke omah, tak kerja bakti karo bapak-bapak. Bapak-bapak, mulai besok kita kerja bakti membuatkan rumah untuk Mas Joni. Setuju? Semangat! Oke. Pak. Ayo, semangat.